Anu gedek. Ya saged mawon jane. Lek ngeten niki kan anu Pak. Niki kan cete anyar. Mengke kenging panas saking sekul niku jate kimia kan tumut teng anu mumbul teng sekul. Tapi nggih mudah-mudahan sedaya sehat ya Pak nggih. Nggih nggih. Mungkin lek mudah-mudahan niki yang nonton video saya rekomendasikan nanti untuk memikirlah caranya gimana nggak pakai layar. Iku mek jemekan kae piye kae? Lah pripun mboten Jawa. Prayo Jawa nggih Bu. Lah, alhamdulillah. Napa mantene ajang cuwek ngoten ya kira-kira? Paling ajang lempeng. Ajang lemper nggih, ajang lemper. Tapi enten malih ngeten iki sing janjang ngomongnya doa mantan yang terkabulkan ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik, sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya robbal alamin. Nah sedulur, sore ini Pak D akan ajak sedulur semua untuk ikut bersama Pak D buwuh di tempat Bapak Ahmadi, Desa Tugu, Kecamatan Mlarak, Kabupaten Ponorogo. Siapa sangka di tengah musim kemarau yang panas dan kering, hajatan ini justru diguyur hujan. Bagaimana suasana dan kehebohan orang yang rewang di hajatan ini lur? Ikuti terus videonya. Sumonggo. Nah sekitar jam 3 lur. Seperti ini untuk kondisi di tempat hajatan rumah Bapak Ahmadi yang barusan diguyur hujan. Padahal untuk kemarin-kemarin ini enggak ada hujan, tapi kebetulan untuk hari ini hujan. Mungkin rezeki juga dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang rewang juga udah pada datang. Mantuk teng napa Pak niku wau? Kebanjiran daleme? Mboten. Oh, kula kinten nek kebanjiran lah Jawae deres kok. Ini loh yang rewang pulang dulu ya. Karena katanya belum punya pakan untuk ternaknya. Assalamualaikum. Alhamdulillah di sini ngantri rame banget loh. Biasa ora sing tuwek kok. Mbak. Nggone anyep, Pak, ya, Pak, ya. Seger. Seger nggih, Bu, nggih. Alhamdulillah. Diparingi rezeki. Dalem niku lho mirsani piantun tugu kok ayu-ayu ngoten to, Bude. Beh, luar biasa. Eh, ngoten nggih. Awet alit. Nah, ini ya. Bener lho, ini piantun tugu memang ayu-ayu. Nggih ta, Bude, nggih? Nggih, saestu. Nah, kebetulan untuk sore hari ini diguyur hujan bolo seperti ini untuk suasananya. Ini ibu-ibunya lagi ngantri. Nah, yang di sana itu tuan rumah. Mbak Nur, izin pados video. Dia yang punya dalem, Lur. Ya kudu digolekne to, Bos. Nah, seperti ini. Bagi yang nyumbang itu ditulis dulu sama Mbak, Mbak, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ya ndak gelem mengo ya? Ya, disyuting kok ngarep. Nggih. Ngepene niku napa? Nggih, daripada klentu nggih, Bude, nggih. Lupti dan Puput. Hajatan Pak Ahmadi. Nggih, nyuwun sewu nggih, Bu. Oh, nggih. Pun rada apal. Alhamdulillah, ini terima tamu. Iya, Bos. Eh, aman. Jemek-jemek aman. Mas, sanjaya panjenengan ke pawang Jawa, Mas. Lah, kok ada kejadian seperti ini? Lah, niki namung ilmu fisika. Oh, fisika. Kok bisa gitu? Nggih, lah hujan itu kan yang bawa angin. Heeh, terus lanjutkan. Ya udah. Walah, masuk dua wawancara itu melayu. Nah, ini mau di. Yo jelas nanti dulu dong. Nyuting sing ayu-ayu ngarep. Tuwenang ae, Bro. Bapak-bapak erong tak syuting kok. Nah, ini tetangga tapi udah pada pulang bolo. Luar biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Mbak ini ki. Sik badhe ngrekam majeng. Halo, Bro. Aman ya? Wah, tambah seger. Nah, ini kita akan nemui yang punya dalem. Nah, izin batas video. Nah, alhamdulillah untuk tamunya udah pada rawuh. Saudara-saudara dan tetangga sekitar. Nah, ini yang kena sama Pak Tujali yang kemarin punya hajatan juga. Pripun kabarnya, Pak? Pun tambah momongan derek, oh tambah momongan pun asal cucu sederek. Alhamdulillah, nggih. Dalem? Nggih. Udan salah mongso. Ora salah mongsone. Ora ana sing salah. Kita intip yang di depan dulu boleh. Waduh, pelowok cemcing. Ini petugas sekretaris negara loh. Sekretaris negara ini siapa? Nah. Para terima. Ini kok manten nih? Wah, luar biasa. Perasaannya piye, Mas? Ada di manten? Pun ijab no dereng? Oh, sampun. Kula kinten dereng. Beri karek anu mriki ya, Mas, ya. Nggih, mudah-mudahan jadi keluarga yang sakinah mawadah ya, Mas, ya. Mas sinten toh? Oh iya, Mas Lutfi, tertulis tadi. Oke, seperti ini suasana hajatan di desa, lur. Ini para among tamu disut satu-satu nggih. Piantun tugu sedaya menika. Mantene adus. Mantene ajang lemper. Mas, akhirnya terus udan. Mboten ajang lemper nggih? Mboten. Mbak Wit. Mas. Nah, seger banget loh. Baru diguyur hujan. Dan untuk sound systemnya juga dimatikan, mungkin masih ada sesuatu. Oke, kita masuk lagi. Ya, sedikit becek karena baru diguyur hujan. Halo, Dan. Nggih, gampang. Belum selesai ya, Mas? Oh, belum. Sik lanjut. Langsung. Urung kabeh kok, Mas, ya. Langsung buri. Langsung buri. Buri ae. Halo, Mas. Kok dimatikan apa? Ada. Oh, adan nggih nggih. Yang enggak copyright ya, Mas, ya, request. Ya langgam-langgam lama. Lho, Bu. Niki nenggon napa niki? Dalam? Oh, matur sembah nuwun. Mungkin wados si piyambak, Mas. Oke, masuk. Oke, masuk. Iya, Mas. Panjenengan iki bagian apa? Bagian riwari. Ndak dalem? Perlengkapan. Oh, perlengkapan. Lah dereng lengkap ngoten. Payung. Sampun. Oh, pun. Panggah kejawaan ngoten. Nah, ini untuk tamu-tamunya waktunya makan, Dok. Halo, Mas. Tenang ya? Tetap tenang. Waktunya makan. Pasti tilem loh, Bu. Nah, tadi katanya sempat ricuh juga karena hujan turun boleh. Untuk menu makannya nasi rawon. Nasi rawon. Oke, kita ngintip yang di belakang. Izin yang buri, Mas, ya. Mbak iki disyuting kok iso ngewedi. Assalamualaikum, Bu. Dirahapi mawon tak dahar. Sak piring nggih. Tambah nggih mboten napa, Bu. Dan apa, Mbak? Diagem kelas lho nggih. Bukan beras, Pak. Eh? Lah panjenengan dereng kesuting lho, riyen to panjenengan riyen. Eh, jan. Piantun tugu lek ayo-ayo kaya ngene, jan, luar biasa. Kita masuk bagian gudang, bolo. Halo, assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Satu. Pripun pun saya? Dereng. Sik semangat. Semangat. Oh, ora semangat ya madang neh ya, bolo, ya. Semangat. Nah, ini bagian gudang, bolo. Jadi mengumpulkan barang bawaan yang nyumbang ditaruh ya jadi satu, maksudnya menurut kategori. Lagi mas-mas e. Nggih, kategori ini nopo ngoten, minyak sing teles diwor teles. Ngoten lho. Sing manis diwor manis ngono lek ora salah. Dalem kejadiannya bar jawah, Mas. Kayak teles. Kru ada berapa ini? Sana tuh. Oh iya, untuk lho, oleh-oleh wis berasnya sak tumpuk mungkin ada 2 ton lebih nih. Ini baru hari ini, belum nanti malam sama besok. Oh, besok lagi ya, terus lusa lagi. Iya. Ah, 50%. Mungkin 50% ya datang. Yang rame malam, Mbak Beto ya. Ini ada minyak. Kita sama-sama minyak. Terus belakangnya jenengan itu apa? Gula, ini gula. Oh, gula. Sing niku Ah, beras. Beras. Lho, kok mboten teng mriko kidul? Tadi pertama narik di sini, tapi kemudian pindah sana gitu. Oh gitu, iya. Rombongan ada berapa, Mas? Kru kru 12, 12. 12 orang. Ya. Apa lek ngarani ini? Bolo angkut. Bukan. Priye? Terus bagian beras. Bagian beras, oke. Berarti bayaran. Insya Allah mboten. Kok kon? Relawan. Oh, relawan. Mau kaya relawan Nanti, Mas, nang MBG sanune. Enggak. Oh, alah ngapusi iki. Kono korupsi, kene ora. Ngomong katanya relawan tapi ya Bagian veteran pejuang. Oh Ini gitu. gilir gemanti, Mas. Oh. Calonnya awake yang ini. Sampai repot ganti Pak Ahmadi rewang ngene jenengan Ya, ngoten nggih. betul. Oke. Lirik Yes. pokoknya sukarela. Nggih, mudah-mudahan Nggak ada yang sehat, dibayar. Lancar terus, Bos, ya. Makasih. Oke. Kita lanjut lagi. Ayo, Mas. Ngintip yang di belakang bolo. Nggih, ngendangi wingking nggih. Oh, nggih. Lah, ini bagian mbak-mbak sing cantik-cantik iki niki bagian laden ngoten, Mbak, nggih. Luar biasa. Lah, kula kok mboten diladeni? Oh, oke, lancar-lancar, Mbak. Nah, menika Ibu disut sedaya kersane ketawi sedaya. Nggih, matur. Dalem kagem dokumentasi, dokumentasi. Nah, ini untuk menu makanannya ada menika kuah napa, Mbak? Gulai. Ada sama rawon, gulai paling nggih. Oh, ada yang repot. Aja ndredeg lho, Mbak, ya. Ayo sing tuwenang lho. Eh. Sing nyuting Joko ya. Lah, piye to, Mbak, iki? Sik Joko iki. Mbak, ngono ku sampean hitung apa piye, Mbak? Lah ngisi. Mboten. Wilujeng sonten. Wilujeng sonten, Mbak. Pripun, sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Ah, oke. Menika acarane pripun? Lek ngisi niku lho, Mbak, dihitung napa ditimbang? Mboten. Pripun? Ya, arah-arah mawon. Piling nggih. Nggih. Oh, ngoten. Hitung ngitungi ya. Niki lek kagem sing tamu kakung kalih tamu putri pripun? Benten mboten? Benten to. Oh, benten. Bentene pripun? Nggih. Anu, Pedes kalih mboten pedes ngoten? Mbak ndak berani ngomong. Oke, suwun, Mbak, lancar. Nah, yang di sini bagian bagian apa, Bu, niki, Bu? Nggih raden nggih. Oh, sami Mbak Niko. Ya, niki kagem bapak-bapak. Oh, cewek. Ini kok cowok. Wah, laden-laden buat yang cewek seperti ini lho. Niki menune napa, Bu? Rawon nggih. Yang biasa telur. Rawon daging Daging sapi. lembu. Berarti Pak Ahmadi dek wingi meragat lembu. Pinter nek meragat, Bu? Enggak. Oh, tunggal. Oh, Nah, kemarin Pak Ahmad. Monggo, monggo, Pak. Seperti ini. Niku Jawa kayak penjenengan pas nopo lho, Bu? Dia sampai Mboten ketrocohan. Malah kebanjiran nggih. Oke. Nggih, suwun, Bu, nggih, mudah-mudahan lancar. Cukup luas banget tuh dapurnya ya. Yang di sini ada dapur 1 2 3, wah luar biasa. Yang di sini bagian mbak-mbak. Halo, Assalamualaikum. Niki bagian bakul kopi ngoten, Mbak, nggih? Kopi napa teh? Kopi teh. Susune wonten? Mboten enten. Oh, mboten wonten. Susune pripun, Pak? Dalam? Oh, susune kelet bolo katanya. Bakul kopi anyaran bolo, monggo silakan untuk lokasi di Desa Tugu. Weh. Oh, ayo ayo bakule. Mas. Dalem? Kula Ponorogo. Oh, nggih. Niki sing nyuting Joko lho, Pak. Lah, niki ibu-ibu sajake saya kabeh nggih. Saya nggih, Bu, nggih. Oh, mbok dereng nggih. Iki bagian anu. Resik-resik. Oh, Anakmu kira ya. Kali. Piye to, me Joko malah teko anak iki piye, Pak, iki wis kekek. Iya lho. Dome Joko malah ditekoni anak. Lagi ya lanang neng kene cupar men panjenengan. Berarti cupare ora dadi lho. Oh, ngoten. Nunggoni ibu-ibu iki ya timbang mengke kebanjiran. Ya iki wae. Oh, nggih, tukang ngeten. Tukang ngeten, Bu. Napa sing dibungkusi niki? Pindang, pindang, Mas. Pindang nggih. Pindang napa, daging napa? Iki pindang tempe. Pindang tempe. Ketok aku kok. Eh, nggih. Oh, pengen diketokne, oh nggih, pindang tempe. Pindang tempe. Ngoten niku filosofine napa, Pak? Pindang tempe. Filosofine Nggih pancen pripun? Kase wong Ponorogo. Oh, ngoten nggih. Lek wong Ponorogo duwe gawe mesti enten pindange ngoten. Desa Tugu ngeten iki. Nggih. Berarti niki kagem mulih asul-asul. Nggih, asul-asul. Oh, iya. Nggih, suwun sedaya mawon, mugi-mugi lancar, sehat ya, Bu, nggih, Pak. Iku dereng ulame masak ulam. Oh, nggih. Yang di sana katanya ulam. Ngintip bagian nasi dulu boleh. Niki nasi ulame riyen. Riyen mriki riyen no. Ler mengke. Yang di sini bagian bungkus-bungkus nasi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Pripun, Bu, sehat nggih? Sumu. Lah, kadose bar jawah to. Dereng iyam to, Bu? Dereng. Pantes ambune kecut-kecut piye ngono. Nah, ini ibu-ibu lagi bungkus-bungkus napa niki? Napa, Bu? Oh, mboten bungkus-bungkus tapi pilih-pilih ngoten nggih. Oh, nggih. Calon jangan. Nggih. Ini lor. Ini buat bungkus jangan atau sayur nanti ditaruh di sini gandengan sama nasi. Atau nasinya ditaruh di plastik. Nah, ini ler-lerane nasi lho. Nggih. Ini untuk mendinginkan nasi dulu ngoten, Pak, nggih. Kersane mboten Mboten panas. Mungkin lek panas mambu. Panas mambu. Oh, nggih. Nggih. Seperti ini lho. Jadi kalau di kampung itu biasa ya untuk ngeler nasinya seperti ini, enggak seperti di video Pak D kemarin itu pakai. Kula wingi ngerekam teng Pulung mriku, Pak. Ini damel ngeler ngeten iki mboten layar. Napa? Soalnya lek layar ngeten iki kan zat kimia mungkin munggah teng panas niku teng sekul to. Terus akhirnya niku teng kesehatan tiyang sing maem. Mriko ndamel anu. Ados lek rumiyin teledu. Oh, Teledu. Dadi sing tukang Kata pripun nek tredo? Lah, tledone wageng kok enten 2 meter persegi. Lah, tredo apa jenenge? Nggih, ya memang ndamel ngoten niku demi kesehatan panjangane, benjing-benjingi ngoten lho. Berarti anu, model kaya anu gedek. Ya saged mawon jane. Lek ngoten niki kan anu, Pak. Niki kan cete anyar. Mengke kenging panas saking sekul niku zate kimia kan tumut teng anu, mumbul teng sekul. Tapi nggih, mudah-mudahan sedaya sehat ya, Pak, nggih. Nggih. Mungkin lek mudah-mudahan ini yang nonton video saya rekomendasikan nanti untuk memikirlah caranya gimana nggak pakai layar. Oke, kita lanjutkan lagi. Enggak, Pak. Masak anu, nasi. Ini bagian nasi, bolo. Nasi. Nah, untuk tungkunya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 5, 6. Pengairan itu. Bude. Assalamualaikum. Niki rombongane Mbah Mun apa sanes? Mbah Mune teng pundi? Oh. Sing biasane nonton video kula sami kangen lho kali Mbah Mun. Dangu mboten panggih. Mbah Mun. Mbah Mun. Oke lah, nanti. Niku pun masak pinten kintal, Bu? Arah-arah ngoten lho. Pinten sak ngoten? Nikulesne pinten, Pak? 30 sak wonten, Pak, nggih. Wah, luar biasa. Berarti lek dihitung ibaratnya 70 ping 3, wis 2 ton punjul, Pak, nggih. Ngopeni sanake wong, bojone wong kabeh. Tangga teparo. Oke, seperti ini, Lur, untuk tradisi di kampung. Nah, untuk masake rombongan Mbah Mun unik masih pakai kekel, bukan siraman. Nah, ini dipakai ngoten niku napa arane, Bu? Kukusan nggih. Kukusan. Ngaru dulu. Bar dikaru dikekele. Oh, bar dikekele kebalik lho. Terbalik. Bar dikekele dikaru. Mbah Mun. Assalamualaikum. Mbah, sehat nggih? Amin. Tuang mboten panggih lho, Mbah. Wah, enten lek 5 tahun mboten panggih jenengan. Ah, boten. Kuat lah sing video kula tanglet Mbah Mun teng pundi kok mboten sehat mboten ngoten, Mbah. Tapi panjenengan sehat to? Sehat. Alhamdulillah. Tambah wayah no dereng? Dereng. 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 Badene. Boten. Lah, niki ngejob teng pundi mawon lho kok mboten tau panggih, Mbah? Ah, kathah kesiang. Mboten maune kok sak ngantos niki ajeng Oh, thothokan. Panjenengan ki asline thothokan, Mbah, nggih? Doang. Oh, nggih. Anu, Mbah, kula wong niku kula cerita karo Pak Ni nika. Lek pulung ki panjenengan ki kudu siap anu, Mbah. Ada nasi, ada kados ledo damel ngoten niku ler-leran. Nggih jenengan sewakne jenengan damel, Mbah. Iya teh. Oh, ngoten. Lek mriku nggih pami anu nggih lah disewakne to sampean tambah ibarate 700 pira sak manton kan saged to, Mbah. Ndamel tredo kalih ngoten. Oke, Mbah. Matur suwun. Mugi-mugi lancar, berkah. Dalem. Nah, yang di sini bagian lauk, bolo. Bagian lauk-lauk. Ini mas-mase. Maaf. Maaf, ngene iki mboten kula syuting, Mas, ya. Halo, kok mboten syuting pripun? Assalamualaikum. Salam. Niki enten abang-abange niku, Bu, mboten oleh teng bose. Nggih, teng bose mboten pareng. Bosnya nakal. Niki masak napa, Bu, panjenengan, Bu? Niki badhe ngering tempe. Ngering. Nggih, tempe digoreng riyin terus dikering benjing. Oh, damel sambel goreng tempe ngoten nggih. Gek sing dimasak wau napa panjenengan? Kala wau masak rawon. Rawon kalih Masak napa niku telur. Telur, pindang. Tempe. Oh, ngoten nggih. Mboten, nyuwun sewu, panjenengan ki celake Pak Ahmadi etane niki namung to? Nggih. Gek pripun ngeten iki rewang napa? Rewang wong dulure kok. Saestu? Nggih. Engko sanune dibayar. Lek dibayar jenengan wene kula lho. Nggih. Dosa lek ngapusi. Bayar ditompo. Oh, lek dibayar ditampa ngoten. Nggih, muga-muga nggih kula aturne Pak Ahmadi lek ibuke wis ikhlas mboten anu sukarela ngoten nggih. Nah, seperti ini, Lur, untuk proses masak pindang tempe. Nggih, pindang tempe. Terus asul-asule wau tempe kalih napa, Bu? Pindang. Mie. Tempe kali mie. Mie goreng ngoten niku. Nggih, mie. Oh. Niku biasa. Nggih. Ning Luar biasa seperti ini tuh suasananya di dapur hajatannya boleh ya. Cukup luas banget dapurnya. Sampai belakang sana. Nggih, sun-sun, Bu, nggih. Mudah-mudahan lancar. Nggih. Amin. Nah, cuma sehat lah. Nggih, awet sehat. Bae yo kae ibu enggon Jawa mek jemekan kae piye kae? Lah, pripun mau kata? Prayo Jawa nggih, Bu. Lah, alhamdulillah. Napa mantene ajang cuwek ngoten ya kira-kira? Kok jeneng tak ngerti. Enten ngaji. Ale kan sang lempar. Ajang lemper nggih, ajang lemper. Tapi enten malih ngeten iki sing janjang ngomongnya doa mantan yang terkabulkan ngoten. Iya, memang. Ini dia. Kita sepintas saja. Oke. Mbah usung-usung napa lho, Mbah? Oh, wow, sing dibungkusi wau nggih. Nggih. Lancar-lancar, Mbah, nggih. Wah. Oh, yang ternyata yang di sini juga ada, Bolo. Halo, assalamualaikum. Iki mbak-mbak iki bagian apa niki? Jajan. Oh, dibungkusi damel asul-asul ngoten, Mbak, nggih. Tamu. Damel berkat. Tamu kalih nggih, berkat. Oh, ngoten. Jajane napa malah telas ngoten lho, Bu? Nggih. Saking oke tamu paling ya. Nggih, sun sun, mudah-mudahan lancar, sehat terus. Sepertinya udah selesai, tapi tinggal di tempat. Monggo, Bu. Bapak-bapak ya yang dia. Mbak. Oh, ini juga rumahnya. Los ngono, Mbak. Sok glogok. Panas lho, Pak. Oh, panas nggih, bentar, Mbak, nggih. Iya. Ngintip yang di sini, Bolo. Sepertinya para sinuman. Alhamdulillah. Ini dagangan kabeh nggih. Ya, Mas. Amin. Dagangan kabeh, Mas, ya. Wes, muga-muga endang payu, Mas, ya. Amin. Setengah. Lek kedol aja larang-larang, bentang payu. Nah, niku oh iya no. Amit aja. Oke. Sepertinya video suasana hajatan di rumah Bapak Ahmadi harus kita tutup sampai di sini dulu. Kadang rencana manusia bisa berubah karena cuaca. Namun kebersamaan dan rasa syukur membuat setiap momen menjadi lebih istimewa. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.